Mbak Amit. Tepangaken kula Samsu. Kula Suliati. Bu Suliati. Waduh ramene rek nglumpuk iki rupane. Sampeyan sinten? Bu Misri niki. Mbah? Mbok Dung. Putu aboyut niku. Mbah? Mbok Yam sampean? Iki Buriate. Buriate niki putrane. Iki putu. Oh, putu kabeh. Berarti niki momong putu kabeh iki kene. Dugi nyambut gawe momong putu. Kula mboten kerja. Oh, momong tok nggih. Kerjane ten pundi nek wau nandhangi? Oh, rokokan niku. Nggih, rokok. Nggih. Nek mbah-mbah niki wis ndek omahe wis. Nggih. Mriki desa napa, Bu? Sepiturang. Supeturang. Supeturang. Supeturang kecamatan. Sukun, Kota Madiaman. Oh, termasuk Sukun mriki nggih. Oh, tak pikir anu termasuk Wagir mboten nggih. Oh, sik Sukun nggih. Sukun nggih, Sukun. Sukun Malang. Berarti sik kota nggih ya. Nggih, kota. Nek sing ten Supeturang niku berarti sing nggene bahan resik niku ah. Oh, nggih niki. Oh, niki nggih. Tiang mriki nggih kathah sing kerja mriku. Sumulung kata. Kathah nggih. Dadi Kabulit. mulung nang sampah nggih kathah nggih. Kata ten pabrik. Ten pabrik kathah. Istri ten pabrik. Nggih. Sing mbah-mbah iki wis karek momong putu. Nggih ya. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku ten Supeturang nggih. Supeturang Sukun. Nggih, monggo nggih. Monggo, Bu. Nggih, halo Adik, Mbah, monggo Mbah. Iki putu apa buyut? Buyut. Monggo nggih, matur nuwun. Nggih, nggih, sugih. Monggo, nggih. Mugi-mugi seger waras, nggih ya. Amin, amin. Nggih, monggo. Berkali-kali saya kunjungi pedesaan. Selalu saja saya temui pohon kelapa. Pohon kelapa menjulang tinggi seakan menggapai langit. Tetapi dari pohon kelapa ini saya terinspirasi bahwasannya banyak masyarakat pedesaan yang memberikan buah pohon kelapa kepada siapa saja yang kebetulan lewat di depannya. Dan itu saya pikir merupakan sikap murah hati. Jadi ketika ada sikap murah hati, saya pun terinspirasi untuk berbicara masalah murah hati. Sikap murah hati sebenarnya berawal dari keberanian diri kita untuk mengakui bahwa orang lain pernah berjasa dengan diri kita. Berani mengakui bahwa kita berhutang budi pada orang lain. Baru muncul sikap murah hati. Seperti halnya masyarakat di pedesaan. Ketika memiliki pohon kelapa yang syarat dengan buahnya, orang-orang desa dengan murah hati mempersembahkan buah kelapa untuk orang yang dijumpai saat mereka merasa haus di perjalanan. Itulah murah hati. Jadi, begitulah alam. Alam selalu punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
Pak, nuwun sewu. Monggo. Aduh, ngomong-ngomongan dhisik, kenalan dhisik. Kula Samsu. Oh, nggih kula Pandri. Pak Andri. Pandri. Oh, Pak Pandri. Niki damel napa, Pak? Sesek. Sesek. Nggih. Sesek niku pager. Nggih, damel pager ndek bangun-bangunan niku lho, Pak. Oh, sing nika dadine. Oh, Nggih. dadi kerep niku nggih. Nggih. Oh, dadi kayune apa? Pring ngeten iki nggih. Nggih. Nggih sak wontene pring ori, apus, sak asale tumbase. Ngoten nggih. Nggih. Pring Jawa mboten. Nggih, pring Jawa niki sak pring Jawa ta, Pak? Oh, pring Jawa niku nggih. Niki anjene wis pendamelan sampean anjene. Nek damel ngeten iki. Kula niki buruh, niki nggada niki tiyang Juranggo niku lho. Hmm. Mek kula mek khusus ndamel tok. Oh, dadi sampean sing ahli gahene nggih. Nggih. Mulai Bedamel wis enten. nggih, Pak. Ngeten Alami ngeten iki nggih ya. Tok sing penting niku mboten nganggur. Nggih, mboten nganggur. Nek duwe keterampilan tambah penak nggih, Pak. Nggih. Malih sembarang iso ditandangi nggih. Nggih. Rupane sampean nggih iso nggawe kayu, tukang kayu bareng rupane. Dedik-dedik saged nek sing griya mawon nggih mboten boroaken. Ngoten nggih. Nggih. Penak nek duwe keterampilan. Nggih. Oh, dadi nek sesek ngeten iki nandangine tergantung pesenan. Mboten nggih langsung. Oh, bendina damel wis Nggih, pokoke. mboten enten marine pun pokoke enten pringe nggih kerja ngoten mawon. Oh, ngoten nggih. Wayang nggih. Dadi wis tantang terus. Nggih. Wong tuku rene Nggih. utawa karek pesen ngoten tok nggih ya. Nggih. Nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku sampean tutukaken pun. Nggih, nggih. Mugi-mugi seger waras nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo nggih, Pak. Monggo-monggo. Lagi-lagi ketika saya berada di alam pedesaan, selalu saya temui tumbuh-tumbuhan ataupun pepohonan yang berguna, bermanfaat bagi kehidupan. Seperti halnya pohon pisang di sebelah saya dengan bunga yang menggantung. Dengan kecerdasan manusia, maka tumbuh-tumbuhan yang ada di sekitar bisa dimanfaatkan untuk kebutuhan kehidupan sehari-hari. Bunga pisang yang menggantung seperti ini bisa digunakan untuk bahan makanan. Tetapi dengan kecerdasan manusia, tidak sembarang buah pisang bisa dimakan. Hanya jenis-jenis tertentu yang bisa dimakan. Dari sini saya terinspirasi untuk berbicara masalah kecerdasan. Bahwa sebenarnya kecerdasan manusia adalah sumber malapetaka. Sehingga ketika kita mengetahui bahwa kecerdasan adalah sumber malapetaka, bukan berarti kita harus menurunkan kadar kecerdasan diri kita. Seperti halnya ketika kita berhadapan dengan bunga pohon pisang. Ketika kita tidak cerdas, barangkali bunga ini tidak bisa dimakan. Tetapi ketika kita memanfaatkan kecerdasan, kemudian tidak memilih-milih bunga pohon pisang, maka bisa jadi bunga pohon pisang bisa meracuni diri kita. Itulah kecerdasan yang saya maksud sumber malapetaka. Tetapi tidak harus menurunkan kadar kecerdasan diri kita. Solusi yang terbaik adalah kecerdasan didukung oleh energi dan emosi yang positif. Senyampang kecerdasan kita tidak didukung dengan emosi, energi yang positif, maka apapun di sekitar kita
dengan kecerdasan bisa kita manfaatkan untuk kebutuhan kehidupan sehari-hari, tetapi berakibat yang negatif. Jadi, begitulah sebenarnya kecerdasan yang kita miliki. Dan itu lagi-lagi karena alam. Dan saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, nuwun sewu. Tepangaken kula Samsu. Oh, nggih. Sama Pak gini. Bibit. Pak, Pak Bibit. Pak Bibit. Waduh, asli mriki ya, Mas. Nggih. Asli mriki nggih. Nggih. Niki ngingu wedhus mulai tahun pinten? Nggih. Tasik angsal setunggal. Sik tas Tahun, mawon. nggih. Oh, anu. Nyoba-nyoba. Nggih. Biasa ya nek liyane wedhus napa nandangi napa? Nggih. Niku mulai tebu. Oh, tebu. Nggih. Oh, Mulai tebu. nggih. Iki gawe sampingan, gawe Nggih. celengan. Lah, Nggih. Ya. Tapi nek udan ngene nggih anu Pak, enak sukete Nggih. nggih ya, gampang ah. Nggih. Gampang nek ten mriki. Gampang nggih. Nggih. Sukete nggih. Tapi Isi niki kali ketiga. nggih nek ketiga angel nggih. Nggih. Niki paitan tok ae, pakane Nggih. paitan. Nggih, pahitan nggih. Suket barang nggih. Campur nggih. Purun. Niki napa niki? Wedhus Peik nih. peik. Nggih. Oh, jenisnya peik. Nggih, peik. Napa niku? Sanes tawa. Sanes setawa nggih. Nggih, sanes. PX niku wedhus dugi pundi? Asline sakjane. Niki asli sakingan Pandan, Pandan pundi? Pandan Landung. Oh, ngoten nggih. Nggih. Mboten lain biyen niku kan wis wedhus gibas, wedhus kacang, wedhus Jawa, Nggih, ngoten tok nggih ya. nggih. Sakniki wis kakean istilah nggih. Sing katane wedhus peik, PX, terus wedhus niku tawa niku. tawa nggih. Ireng putih niku. Oh, Ini sebelah niki ireng putih nih. dadi Derek kula. modele kaya etawan Nah, nggih. nggih. Mek cuma gedene. Kurang anu apa? Siji gedene tok nggih. Nah, nggih. Ngeten iki setahun berarti mulai mulai setahun niku, ngingu anu, pinten? Napa pun mana ping kalih Setahun iki nggih. Nggih. Tekok babon pinten? setunggal niki. Lho tekok babon situk iku. Nggih, niki terus niki bane, Hmm. terus niki Oh, dadi oh. Dadi wis mares manak-manak wis ping pindho wis rong taun. nggih, ping pindho kadung ping 3 niki. Oh, wis meteng meneh. Nggih. Saniki usum banjir, Pak, ten kota-kota nggih. Nggih. Anu apa? Krungu sampean. Oh, Semarang. Ningali ten TV Nggih, ya. ten Jakarta. Jakarta udan. Nggih. Lah ya napa, Pak? Kok banjir pancene sampah nggih ya. Nah, nggih. Pokok-pokoknya sampah barang. Ya, nek menurut sampean ya napa? Ten mriki menurut kula nggih sae lek ten mriki. Nek daerah mriki nggih ya. Daerah Jakarta nggih resake niku napa? Wae ten lepen-lepen niku napa? Nggih. Mikire nggih buntu-buntu, Nggih. kira banjir niku bebek ah ngoten. Nggih. Dadi anjene perkara yo buat sampah sing gak anu niku nggih. Nggih. Gak Hitungane buat sampah ten kali ten ngoten. kampung-kampung tasik luas ngoten. Ngoten nggih. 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 Sik ditampung ngoten nggih. Ah, Mboten dibuat sembarangan ngoten nggih. Nggih anjene jagani anak putu besok nggih, Pak. Ah, nggih, nggih. Kok timbangane enake saiki gak enake besok nggih, Pak. Nggih, nggih. Niku wau ngarite jam pinten ngeten iki? Injing. Injing wau mun ngarit nggih. Mungkin dilungkas nggih rumput malih. Rumput malih Nggih. damel persiapan. Mungkin dalu. Oh, dadi sedina ping Atau ping 3. 3.
kaya wong Pak ya. Nggih sami mawon. Lembune mawon pun nedha kula dereng. Ngoten ya. Nggih. Nggih. Anu dhisikno Nah, produksi ya. nggih ta. Korban-korban didik Pak ya. Nggih, nggih. Ya wis mugi-mugi lancar, seger waras kula tak mlaku-mlaku Oh, riyin. nggih Ya. sami-sami. Nggih, sampean tutukaken pun. Oh, nggih, nggih. Ya ancene sehat-sehat uduse rupane. Besar kalau ngene medal 3 mboten. Oh, ngoten nggih. Nggih, Mas. Monggo Pak nggih. Saat saya berjalan di antara hamparan tanaman tebu dengan ketinggian yang sama, saya merasakan sebuah keindahan. Keindahan di sebuah tumbuhan tebu yang baru saja muncul di atas bumi. Meski tanaman tebu ini daun-daunnya tajam jika mengena pada kulit kita bisa terluka. Tetapi karena hamparan yang luas, ketajaman daun tebu bukan berarti apa-apa, cuma keindahan yang ada. Berbicara masalah keindahan, saya terinspirasi untuk berbicara masalah kata-kata yang indah. Seperti halnya ketika saya merangkai kata-kata yang indah. Bukan berarti kata-kata indah adalah sebuah perbaikan ataupun hiburan. Kata-kata yang indah tidak akan memiliki arti apa-apa. Kalimat-kalimat yang indah tidak akan memiliki arti apa-apa. Senyampang kata-kata dan kalimat itu tidak pernah terwujud dalam sikap welas asih, dalam sikap murah hati. Karena jika kata-kata yang indah itu bisa melukai seseorang, bisa membuat sakit hati seseorang, maka apapun yang indah dalam kalimat maupun kata akan menjadi sirna. Jadi, begitulah sikap welas asih. Sikap welas asih bukan bisa diwujudkan dari kata-kata dan kalimat yang indah. Bukan merupakan rangkaian kalimat yang indah yang disusun sedemikian rupa, tetapi kalimat yang diwujudkan dalam sebuah sikap dalam kehidupan sehari-hari. Itulah keindahan. Jadi begitulah saya selalu mengatakan bahwa di alam seperti ini, bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, nuwun sewu. Nggih, monggo. Tepangaken riyin kula samsu. Oh, nggih, kula Bu Sumaya sawun nopen kacang. Hmm. Kali ndamel empok. Oh, niki ndamel empok ah. Nggih. Oh, biasanya ancene oven kacang. Nggih, open kacang kali niki ndamel Empok. empok nggih. Sego jagung. Sego jagung. Nggih. Niki sing karek ngekum banyu panas niku napa sing Niki kantun ngekem banyu anget manuten ndek kukus, ndek dang Dang. mateng nggih. Oh. Niki khasiate kathah, Pak.
kenging damel Ngeten iki? tiang diabetes. Darah diabetes, Nggih. terus napa malih? Nggih, tiang kenging ngecing manis niku nedone Kudu jagung ngeten iki ya. Kersane sehat. Nggih. Sedinten damel pinten? Sedinten nggih 12 kilo, kadang gangsal welas mboten mesti. Ngoten nggih. Lekne panase benter nggih gangsal welas, lekne mboten benter ngoten niku 12 kilo kali dinten kait kering. Apa meneh usum udan ngeten nggih? Nggih. Mboten enten cara liya liyane jagakno srengenge ngoten. Mboten wonten. Mboten nggih. Sakjange kepingin damel napa seng ngoten niku tapi engken tirose rasane seje. Nggih anjene nggih. Nggih. Panase dipanggang kali Srengenge seje siji. nggih. Nggih anjene nek Nggih ngentosi ngoten iki. alam niku enak, Bu. Ya. Nggih. Nek alami. Enak niki, Bu. Sego Nggih. jagung. Sapa ngarani napa niki? Sekompok. Sego empok, Sekompok. nasi jagung. Nasi jagung. Nek jagung kan sing globo-globo Nggih. niku wah. Nggih, lek niki empok. Sekompok sambal teri. Nah, cocok. Kulup. Nah, kulup siwilan. Nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku. Oh, nggih, matur nuwun. Panjenengan Nggih. tuturaken. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi Nggih. lancar, Bu nggih. Amin, amin. Nggih. Niki mumpung sik terang kula tak mlaku-mlaku. Nggih, nggih. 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 Monggo Bu nggih. Monggo. Ya, seperti biasanya ketika saya harus meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya menanam satu pohon bibit buah belimbing, tentunya bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon buah belimbing ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan seperti ini, dan kelak muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Dahan dan daunnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas, dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak, dan itu makanan sehat. Ya, satu tanaman pohon belimbing sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.